jalan pelek. Ora. Dhe sapa iki? Elek kok ngene. Weng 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 weng. Weng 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 weng. Hei, sapa guru saya iki? Yo mpoko. Weng weng. Weng weng. Sapa? Tuku pethiku. Yo wis ra tuku. Mosok kowe. Gelo ta? Ayo bapakmu rene. Ayo. Ayo rong. Ayo sik musuh aku. Tunggu rong. Ayo ngenteni sepi. Lunggu-lunggu kena timbangan gak lapo-lapo. Ita itu wong mau jak gelut ora wani. Pleta, plete tok. Coba tak jak gelut terus. Alah mereteli waleng arek iki. Lapo awakmu ngomong dhewe lho. Mari tantang gelut wong aku. Tantang gelut wong? Heeh. Terus sampe gelut. Ora. Ditantang tok. Cara iku mau sampe gelut nang rumah sakit iku mau. Sopo, awakmu ta wong sing rumah sakit? Sopo aku, wonge gawe dhek. Oh, Dik, tolong tukokno gas ya. Buruono. Buruono, ya engko tak burui gampang. Yo. Aku gak iso budal sikilku kesleo. Yo, kurang. Mari lati tanding lho arep nglawan Argentina aku. Arep ketemu Messi aku. Lapo? Kon gak ngerti Messi didulur nang Jombang. Sopo? Meso. Messi jago bola nang kono iku. Jagone meso tok pokoke. Ya iku dulure Messi. Dulure kandhane kok. Cak. LPG opo 20.000 iku? Lho, pira terusan? Paling yo 50 iki. Ya engko tak burui iki tokno sik iki. Lho, LPG iku iso sampe 50, Cak. Siji ae lha aku tuku 50 iku. Regane gis. Oh, regane. Ya engko tak burui, wis gawon dhisik. Ke jogo-jogo ngono kok masalah. Hmm. Yo. Kindi. Loh. Lampu dijaluk. Hmm. Lah ngene yo. Yo, cilik ngerti dhuwit. Yo ngerti kok. Tambah-tambahan gak iso. Dhuwit pinter. Yo pinter sih. Wat gak? Wes, wong karo LPG gedean LPG. Yo, jok disumet lho. Ora gis. Yen ing tawang ana lintang dayu krungokno tangis senati wis marang apa kita tarung ana nok kono sampean nembang iki lho nyanyi rock aku ben nyanyi rock kok ning tawang ana lintang oh asine lagune sampean Ben yo iku tok. Iku rek asine iku. Kok rek sih yo. Nah, nen tawang ta. Enggak ono wong nyanyi iku setruk. Rek iku metal iku yo ngene. Lah padha ae iki. Yo gak padha ta ngene iki lho. Kira iku kabeh. Telu. Lah iki. Telu. Ayo padha. Tapi dudu kudu ngene lek rek telune. Mudu telune kok. Gak oleh. Kau oleh sopo aturan aku kan? Kau dah dijerakan tu sombong barang mau larang. Yo kancing nih roti kung ini, roti kung ini. Kau tawang ini, ngono kok kau? Hei kau oleh, dengan kau oleh luru main dudu telu. Bodoh. Dudu rok. Aboh, kok mesti iki? Iki anu, sampean kan pegawai ku kudu manut aku, yo kan? Yo lah. Cuma mau manut apa? Yo gak usah lapo. Gak maksudku sampean. Sampeyan bagian jobo ngene iki ana wong teko senyum, dilayani dengan ramah ngono kan. Yo gak mesti sampean latihan. Yo, mbas nopo kan? Mbas nopo dan lain sebagainya. Kalau terus iki ya. Apa teh? Kok iso nek lho? Terus gas iki langka, LPG iki langka. Oh, ngene to. Langka. Langka iku barangnya iku arang ngono, angel golekane iku langka. Wah. Lah iki langka mateni ha. Nggih. Iro ngono putih. Aku maksudnya gak ono ngono. Sepi langka. Sepi tanggapan barang dudu langka. Dadi biasane regane 18. Lah aku iku ya rada larang sampean dol sawi. Yo sawi. Sawi. Nek langka iso sawi. Langka sawi. Nek gak langka iku 18. Oh iya. Dadi sumpama ono anu, ono aku sumpama dadi pelanggan kali itu. Aku dadi pelanggan sampean sing layani. Aku lak kancamu ya dadi pelanggan. Ya dudu sampean sing layani.
gawe tunggu sampean. Oh, iya kan. Aku moro, stres. Ah, pelanggan. Duh, jelas pelanggan iki. Kak ngono sampean. Cap ngene iki mbah sapa? Hah? Mbah sapa? Kok mboten tumbas, kula guling. Tumbaso. Tumbas, itu tumbas. Iku tumbas. Iku pergi sana juga. Ojo tumbas. Iya iya tumbas. Apa? Lo kadung ini iya, wadus. Teh. Apa? Teh. Teh. Wonten. Oh, teh botol wonten. Teh. Teh botol wonten. Wonten. Pintenan. Napa? Pintenan. Kirangan sampean njuk dhewe kok. Yo gak. Oh, sing nek kulo aku kan kono. Oh iya. Bagian kasir aku keuangan aku lek sampean keuangan jelas men jelek. Aku nek kono. Oh. Langsung kil. Kil. Tah iki piro? Oh, alah ya. Iki ditutupi soalnya kan gorong ngubungi. Dadi langsung kil iki piro? Lah kok duwe kek nang. Oke? Kon gak ro to. Yo ro. Lah kok gak ro kok takon. Ro aku. Piro? Iki regane 3000. Lah ya Pak, aku sira apa? Kirim 3000 aku takon nang kamu lapor langsung 3000 ngaku ro. Iya, duwe kan terus kena aku, bayare nang aku. Dekku nang aku tepuk nang aku. Oke, kan iki gonku. Oh iya. Jerakane kan aku, oke? Iya, iya. Paham ya? Iya. Kale pringisan. Gak, kale pringisan. Gak. Pokok kudu senyum. Senyume piye? Iya. Oke, wes tak tinggal nang berisik. Iya. Kok akeh aturane. Nen entau. Tuku cak. Tuku apa? LPG. Oh gas to? Ya gas. Eh, iki gas lang. Gas lang. Lah pucate ngono bareng sampean. Melayani lho, Bu. Melayani jarene jeraganku melayani pelanggan guyu senyum. Masih senyum ya ora ngono sih, Cak. Tuku gas iki langka di piro? Heh? Aja guyu terus ta, Cak? Kudu mutahu. Nek sing biyen gak langka iku 18. Saiki langka iku 20. Iku tuku sing gak langka ya. Sing gak langka berarti 18. Yo itu. Gak ada guyu. Isi ulang ta iki? Yo isi ulang. Gas ya? Yo gas kok. Metu ya. Kok gak mlebu? Lah yo metu ya. Ana Dik. Angel iki sing iki ya ana sini iki ya. Yo, piro iku? Iki langka. Sing gak langka, Cak. Oh, wis langka. Ada sing langka bareng sing gak langka. Sing gak langka iki. Ya wis iku ae. 18. Yo, sik iku ae. Sip iku. Mantap. Yo. Piro regane? 18. Sesuk. Sesuk engko ae lho. Mo saiki. Sesuk 2000. Yo. Iki tak gopule ta? Iya. Ya abot. Hah? Angkat no abot e. Angkat no nang ndi? Nang kono kok omae gigis, kongon gigis. Mboten ana. Yo. Yo ana ongkire lho. Piro? 30. Yo, oh, 30. Iya. Ana omae nek 50. Sisi ana 20 sik. Ngono. Yo. Lah ngono aja. Wong nyebut bae jelas ngono. Lah wis. Ya tak tenan yo. Ayo. Acak, cek. Iya, saya tak gawe sandal lho. Ayo. Nang ndi omae kono? Kono iku, eh, kono iku. Kono lho, kono nang kito kono. Iya, ya wis ayo. Ayo Cak, cepetan dah. Kok lho. Suwe nek sampean niku. Wong jenenge kerja. Iya, iya. Sing semangat ta. Aja klemar, klemer. Abot iki. Kesel aku. Pegel aja. Yo kesel aku ah. Pegel. Iya. Tak gendong lah. Gendong. Yo, ayo. Ayo. Anda. Ya, ya. Cepetan lah, sopo ye. Ayo, Cak, cepetan, Cak. Iki tok main gigis. Yo. Eh, konakone aku jare kesel ta. Ya, yo. Gendongmu kon malah gendong malah dobel bebanku. Ya ora apa-apa. Wis beban uripku wis uripku wis koyo ngene berat. Curhat ta sampean. Gigis nang celun. Hah? Gigis nang celun. Lah celun lho, aku tak mulai sak dinten entuk kok. Yo, nang mulai sampean. Nang. Yo. Eh. Apa? Buruan nih. Oh iya wis mangkel ya. Wis mau kok. Ya wis. Kate njaluk buruan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cak. Tak. Yo gas e wis. 150. Kok 150? Kamu lapo nggo loro iki? Lho, ancine kei loro ya 150 tok. Kan iki si ulang iki. Tuku iki lho. Iya iku mau gak kena terus iki. Kok gak kena ya apa sih?
di sini no cak gak kena terus kayak iki kongen gue mulai. Berapa lagi? Satu, sini ku seket. Nyawa sih cak. Si iki tuku mana ngono awakmu iki? Yo. Iki piro terusan? Tabunge tok 150 tambah sini 50. Wah, 200. Oh, arek iki rek. Rene to. Masalah, cop-copan sepi malah peki. Kena pajak arek iki. Lah salah, gak iso tuku dhewe nak. Iya iki sekel kemari tackling karo Drogba iki lho. Hei, gue wis pensiun ora enek. Lah aku kan yo pensiun. Lah yo. Wong pertandingan wong pensiun karo wong pensiun. Padang mlebu, nang mlebu. Aja jongkrakno sikil ku lara. Wis yo. Yo. Tak tinggal. Wis jogrok. Ki. Cak. Cak. Ya Allah, opo maneh sih? Jere mangak gak duwe 12 e. Iya. Piye nek gese sampean sing kosong tak tuku, he? Tak pikir arep boke job iki mau. Kok tuku aja apa wong kerjane sampean nek setan bae komedi. Lah iya setan bae terus iki. Lah iya mangkano. Nek setan apa ganti profesi berarti. Seket yo. Seket. Lah kok duwe iku mbok balekno maneh. Lah tak tuku sih, Cak. Iya wis, ya wis. Ya wis. Tak pongor bisa. Tak pongor. Sampean yo wis. Oh. Assalamualaikum. Bakat temenan hari ini. Si, ini seket dek, aku malah cari satu seket. Iki sing goblok, Drogba ta Messi sih. Kaya sing goblok iki halan iki. Wes bah wes. Assalamualaikum. Ciao Kil. Ciao Kil. Nggih, waalaikumsalam. Loh. Mbak. Loh. Enten areng. Sampeyan dodolan areng ta? Gak, sik. Sampeyan tuk areng kosek. Loh, cak silo nang nok kene lho, Mbak. Gak ono wong iki ket mau. Mosok gak ono? Wah. Ono. Sampeyan delikno jelas. Deloken ta gak ono lho, sik delok. Oh iya, gak ono. Aku rene wis gak ono wong kok. Eh? Gak ono wong isan. Lho cak silo mang nok kene, Mbak. Lah iya wong dikongkon. Tonggo toko kok iso ngono sih, Rek. Aku telone seta cak oke. Apa? Areng-areng. Kayak apa sampe areng? Bakaran. Aku mau tuku wedhus. Bakaran karo aku wis. Hati sampe tak bakar ah. Gak ah, kok apa meneng-meneng kok bakar aku, Kak. Bojone sampe tak bakare. Oh, wanita. 10.000 aja kok cak oke ono iku ah. Apa? Pedang jaya. Sampean gak usah ngwasno, sampean ngwasno mrono gak apa-apa aku tak ngwasi sampean ae. Ya kan pedang jaya gak tapi gatek sing gatek susu. Gak ono ya, Mbak. Susu jaya tok ya, Mbak. Mau aku wis susu dhewe soalé nang omah. Apa? Nang omah. Nek susu sakardo, saiki aku pengen nolek pedang jaya tok gak ono ta? Gak ono. Oh, iki ono. Ono. Gak ono susune. Gak wis gak sida wis iki. Sampun. Kok iso mentrak-mentrik sih wong iki? Iki en awang ya. Wangi, Mbak. Tapi aku mbek lapo-lapo. Kate sampoan. Iya, sih. Gak lapo-lapo kok kate sampoan. Wong ya gurung lapo-lapo. Kan mek tukar areng to. Nek mari lapo-lapo kan perlu sampoan. Kayak pas mari nyanyi ngono kan ya. Ayo dolan areng. Apa? Areng 10.000 ae. Oh, tunggu-tunggu sik kan ya gak apa-apa, Mbak. Serak gobo ta. Iya, aku gak ngenteni. Lah, apa sih ngenteni bojoku? Heh? Ngenteni bojoku. Bapak cek ngenteni kan bojo sampean wis biasa ketemu. Lek aku kan durung. Engko gak diumani. Kedhuse cah oke selen tengku ae ta cah oke. Iya. Sekolah wae. Ya anjine regane wis bungkusan 10.000. Iya. Kok 10.000 ae. Dodolan iki tok ta cah ukil. Mbak, lek iki tok iku jumlahnya paling 3-4. Iki akeh jenise ono nuk kuno ono. Kok dodolan iki tok iku lho? Ya maksudnya sing ketok iki tok. Kan tapi kan yo akeh. Sing kang 10.000. Nggih. Wis, sun nggih. Sampone. Kasih dong. Iso dimok-mok tok. Aman gelem ae tak mok-mok. Kok iso dagangane wong e dimok-mok iku lho. Tak ilo nanti sih, Rek. Aduh. Gel. Wis. Alhamdulillah, tenan dikah. Tapi kok hitungannya ruwet tau kemang bayar dari diburui saya ketang oma susuk rong bolo itu bener ya
50 buruane 30 bisa 20. Oh bener. Tokil. Tokil gak ono turu. Tokil ndi ya? Sira. Apa? Aku ya. Tokil ku lho. Masih aku ya ora apa-apa sih lah apa. Iki lho aku tuku areng kok ngene kabeh iki piye? Apa? Modelane iki lho masalah ya apa iki sak suwe ngene. Gak menjadi balas koyo ngene arenge. Apa? Lah iki sampeyan sayo apa warnane? Ireng. Lah kosong e. Oh iya. Mas, pas itu tuku areng kene aku balane duweku. Aku iki ngono iki dobel gak tau wegesnya sak ting jam ngono. Heh? 10.000 iki margane. Goblok iki lho. Wis iso ana lek ngasih laba. Areng gosong-gosong didol ae ngisin-ngisin ngene. Lah iya aku nek gak didol aku gak mule to, Mbak. Piro? Dhuwit emang piro? 10.000 duweke. Ambek njuk jole. Iya, sik tak jondure kotak. Arok wala. Ayo silo. Cita, kotake dikunci barang pira iso le? Dhuwitku Mas 10.000. 10.000. Aku gak sida tuku areng balekne dhuwitku terus aku njok ijol. Ijole. Iya, 10.000 nah. Berarti 20.000. Yo, sesuk nang ngono. Iya, sesuk. Wes ngomong cak ukil meneh mbek kok dodol areng kok jek. Iya, biasa ngono ku. Mosok areng kok welek-elek wirang. Iya, sepurane bendera. Won. Ukil ke apa areng gosong-gosong ini lho. Kil. Wong dodol makanane tak tinggal dulu ini gak pokrong. Gerakan apa sih ini? Sampe niku nambi iso kok. Kok riwari kuwi aku ngedoli wong. Lah iya kok niku. Apa tenan dikas tuku gas. Tamonge gas langka dik aku ndi kok kon. Dikon sapa jene? Ku lho. Are stand up iku lho. Oh Mas Gigi. Gigi. Langka. Iya. Omongin nek langka 18.000. Nek langka iku 18.000. Nek gak langka. Nek langka selawe ngono. Iya. Nek tuku sing gak langkae 18 tak doli. Dadi dhek ta kan kosong. Rene iki kosong tak isi gak kena gase. Akhire tak isi kono isine sing gak langka jarine. Milih sing gak langka. Ya bener, nek sing langka kan selawe. Selawe. Dhek milih sing gak langka bener 18 tak akeh 18. Gak ono tak langka gak langka saiki langka kabeh. Lah kon ngomong ngono nek gak langka. Lek gak langka 18.000. Lek langka selawe. Dek milih sing gak langka. 18.000 tak doli tak kene. Lah sing kosong iki langka kabeh masalahe nek kene iki langka kabeh gak ono sing gak langka. Kon kan ngomong langka kok selawe nek selawe gak langka. Nek gak langka iku rego normal 18.000. Ayo dek milih sing 18.000. Kocok. Akhire digowo kene lho. Gowo terus Sik, kan regoni piro? Pen regoni piro? 18. Ya rugi, kula kurang 10 eh. Wong mbene sing gak langka kok. Langka kak. Langka kabeh. Kok gak ngomong langka kabeh? Ya Allah, kula ngomong cak saiki gas langka, kan ngono. Ngono terus. Dek gak loro kan gak kuat kesana arek cilik. Ya. Aku tenan cak gak kuat loro ngono kan. Loro. Loro, tuk loro. Siji, sing siji kosong tak balekno maneh mung tak kono kok. Oke. Iya, sik ta. Jika ini tuku siji iya terus tak bisa ini gak kena tak bisa ini gas buliku ya apa sih ini gas LPG duduk gas minyak duduk minyak tanah tuku gas ngono kok iya tuku gas tapi gas LPG tak bisa ini gak kena tak kena lagi yang ngono disini ini jadi yang kosong gak mulai mana lah kayak apa kosong tuh gini ya ya jadi ya jadi terus mana nih tak ternak dibungi tolong mulu aku telung puluh, lho, dik aku gak mau pernah saya kecak ngono itu orang puluh, tak susu orang puluh terus balik ini mang apa? Gak ngawo, sing kosong yo, gak no yo lah, ya rugi rek lah apa rugi sih? Gak, ini mang sama sing ada isinya sama gomrono iya lah tabungnya gak, siapa yang nabung? Maksudnya tabungnya ngene iki lho ya ini kono gomon mulai eh, wong gomon mulai itu lho sing ditupu iki isine tok lek ngene iki. Wah, lek isine tok diwadahi apa? Iki apa sih? Mangkane dijoli dikamen nak nggowo ngene kosongan. Iku dijoli ngene. Tuku gas tak isine gak iso akhir. Aku gak gregeten aku suwi-suwi. Mele sing sing ngono sing gak langka kabeh. Gak langka wae. Rugi aku. Ngono ndek kono jare kesel cak, kesel. Gendong tak gendong. Saya tak gendong ini tadi. Aku gak kasih orang gendong dikang ini. Ya yang makasih ini sih gak langka ngono. Bisa... Kalau ono ya langka kabeh, gak ono gas langka karo gak langka nok ini langka kabeh. Lah terus iki mangkon yo, kon iki dadi sedakan goblok to, Gil.
Ini Madara. Balik, jari ini tuku areng ini balik ke mana. Jari ini. Kok ngomong ya areng? Kita gosong, gak gelem. Gosong jari Dara. Astagfirullahaladzim. Areng ya ireng. Areng itu ya ireng, Gusti Allah. Areng mau ireng ini gosong-gosong, cak. Oh, semua aku. Sopo ngomongin ngono? Mbak Dara. Tonyowen Mbak Dara. Areng kayak ngomong tonyowen. Lah terus diapa no? Anu, akhirnya itu jari idol. Terus? Jadi udah duit 10.000 10.000? Duit 10.000? Sampai duit Dewi saya 10.000, berarti 20.000 ya gak sih, ya 10 dok sih. Nah ini dari ini tukunya 10.000 10.000? Terus duit Dewi 10.000 berarti ya itu sih gak bayar. Ini gak gitu kuareng kok Gil. Ya gak itu kuareng bayar. Jadi duit Dewi 10.000 berarti 20.000. Ini tak cukup duit kotak, di kamar tak cukup duit kotak kabe. Astaga, rugi sumpah rugi aku. Rugi, karena ini pengen bolak-balik kan menurut itu. Ya gak aku sing rugi dari pegawai sampean iku. Mbak Dara iki tuku 10.000, ijolono 10 lek dibalekno. Iya tak ijol 10.000. Terus iya. Dara dhewe iku mang 10. Ya 10 iku gak bayar. Gak usah 20. Tapi nek iki ijol iki 10.000. 10.000. Tambah dhuwit Mbak Dara 10.000 piro berarti? 20. Lah iya duduk dhuwit Mbak Dara ditukokno iki. Apa sih? Makane kok nak gosong-gosong jadi duduk tok ngisi-ngisi. Areng iku gosong ireng kok sampean. Apa sih? Kok iso? Ini anu aja sampe gosong ini iki. Yuk gak ya jenengnya areng. Cak, medul cak. Eh? Medul. Satu saya ket. Satu saya ket cek. Yo. Satu saya ket beli ngedul piye. Eh? Cepet ini gomes apa? Tak gigi. Tak tuku. Ya. Ngedul piye sih? Kok jauh tak sesat, tak jodoh kotak aja emang. Tos. Ya. Bener. Ngedul piye. Eh siapa ya? Ini tabungnya satu saya ket gane. Satu saya ket? Iya. Tetap bungku mengutih. Lu kalau naik sini lah gigi. Lu lainnya tak dijual naiki. Lah aku sih jual kita. Jual, piye jual? Kijualan jual aku jual apa tuh? Gak dijual mau cari tuh. Ini lo mang, ini kosong kan? Kosong. Di kantuku ini. Kak, mono. Kan kosong kan? Kosong, kosong tuh kiri. Eh aku ini rugi loh kan kosong, tak isi gak sama ibu akhirnya gak usah ini tak isi ada di sini situ, ini, tadi loro terus yang menunggu di situ, aku kok tidak tahu aja kok eh kan itu kok isi orang yang kelasakan ini ibu ini nek gojol yang berkembang gak mau nunggu isi ini kok cak, aku gas LPG tunggu isi ini kok ya gak iya disok ini kok iso. Tengok di sini, tuku gas LPG. Makanya di jolno, jika tuku jebret, ini iki di tele, iki di gomo le, dika. Hei, kita edika. Lasing ini kita kue, Yohan. Kita edika. Gak popo-popo dong. Ngawur, kak. Aku kok terus disek, no ulang, ngangkona aku sih. Ya gak mau deh, bapak bojoku, tak jalan bojoku. Tapi yo, beto, ini LPG karo bojok, yo beto, rek. Kok gergeten aku. Beljas goblok, mau walek-walek. Wes satu saja terus. Wes yo. Lho yo gak sik iku nggon aku. Loh. Ge kotak kok nggon aku. Joko tuku kotak nduk dhewe ora kotak. Kotak iku lek iki tokone sapa? Tokomu. Kotak iku nggone sapa? Nggonmu. Lah yo dhuwit nang jero kotak yo nggonku. Lah iya wis dhuwit kok nggon dhewe wong ku lho. Lho kan iku duduk di jolo ngene lho tuku LPG iki kosong. Heeh. Mosok ngene njaluk mulang rek aku rek. Aku tuku pembeli iki. Ya kan dulangi mana wis ono isine kok dulangi mana. Oh gak maksudnya ngene. Aku tuku pembeli. Tuku gas apa? Tuku gas LPG. Sing langka apa sing gak langka? Gak usah takon regane piro langsung. Ayo langsung regane piro? Regane piro? Regane piro? Iku nantang. Regane kok piro? Sing regane piro? Sawe langka. Sawe wis langsung. Gak usah langka-langka wis. Lah iku ditinggal. Iki. Iku ditinggal aku bayar. Tinggal di pakung tenorono. Oke, iku nukunu. Iku nukunu wes. Aku tak cocol dewe. Tak cocol dewe. Wes aku gak pegawai pegawaian. Gila ni aku. Kok iso ni?